Wong tuwek kok lek menangi dhewe. Nguneni mantu sak senenge. Kuwi ngopo ibu demi milih dhewe? Sambet setan ngono piye? Mbokmu kae lho. Nek nguneni aku sak senenge tok ae. Mosok aku delokke ngene iki. Aku ki lho, wong tuane mboke meteng sangang sasi. Nyusoni 2 tahun. 2 tahun jenenge nyeneni anak. Lah wong lagi nyusoni 2 tahun kok. Lah aku ki lho wis nyusoni 16 tahun. Si Mbok kan nyusoni 2 tahun nenek rasane. Lah kowe 16 tahun sepo. Apa? Terus bojoku ki getak. Piye? Kan tak USG jare wedok. Heeh. Wedok tenan ndrale. Bojoku ra betah to, digertak. Grubiak. Ayo nduk ndang metu. Dalane selanggo gantian ropake. Oh anakku langsung perucut metu. Lah, Tenan nih dalane selak nggo gentenan. karo pake. Lah, Pak iki bojomu. Ya bojoku. Bojomu ki kulinane lewat ndi kok tak tututane. Wong dalan. Oh iya. Ya ramah itu ya wong mbok menawa bojomu ki wis ra betah. Lah iya, ning ya cerdasne anakku. Nggo napa? Ya sadurunge digertakku ya mana wis telepon aku. heeh Bu. Apa nduk? Apa nduk? Ning jero kene sumpek ya, Bu, ngono. heeh Lah terus piye ngono? Wis sumpek yo ngene peteng dedet ya sabar. Engko dilungkas rak ya metu. Engko terus weruh padange listrik mergo PLN. Heeh. Lah terus lah ning aku ra betah ibu ning kene. Lah ngopo? Heeh. Lah ning kene wis peteng ngene iki nggone sumpek ana ndas gundul wirawiri wae ngono. Apa? Kuwi ndase sapa? Lah ya kuwi terus anakku rak ya bingung. Lah kok ya ora mbok ingo nek ngerti nek ndas gundul wirawiri mbok jajal dinguk sapa? Lah piye to Bu wong tak ingok ki malah ngidul. Sebab apa uyah kok asin? Sebab pancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung Mengandung mbokmu kuwi. Alah. sebab di situ ada molekul. Molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabe mbok dilat. Jajal rambut dilat lah yang lagaruh asin. Pinter Bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Ya, Ngomong iya. bedean kok mau kalah ngono ki nyapa jajal awakmu. Lha iki iso lampu ki sebabnya apa padang ini ki. Sebabe mengandung aliran listrik. Alah keliru. Enek diesel. Diesel nyetrum Enek mbokmu. setrum. Alah setrum ge nyetrum mbokmu. Lah sebab apa lampu kok padang? Sebab mripatmu melek jajal lak merem. Nah, pet. Tunggalane laut lho kuwi. Kok bocah ki kok rumangsaku. Ulane ula diwel mencoke. Alah ning wit pager. Pager. Nek ana rondo lagi tenger-tenger, ulane nyokot. Udel. Iya. Udel. Terus ke ora iki. Terus ke orang sekilan nih. Kurang sekilan kok. Terus ke ya. Terus ke. Eman-eman ya. Eman-eman. Yen ulane ula luwuk. Mencoke ning endi? Ning wit jeruk. Wit jeruk. Iya. Ula luwuk Jeruk. mencok wit. Wit jeruk. Ana rondo tengok-tengok ula ndengongok nyokot. Nyokot bathuk. Kok munggah? Lah kene yo enek kok. Apa kono ya nek bathuke? Lho enek rambute iki yo an. Oh, Di aku tak nanggonmu ya, tapi duitku lumur cukup gue budal tok. Engko mulai sangono ya. Cewekan modal manuk karo ndok tok. Lah kuwi lho terasa paket, enek doker enek manuk iki ra iso netes. Omongke wis mambur. Lah ora madang dhewe wis gedhe dadak dikongkon. Lah iki kulino nek ra dieling ning ora madang. Pengatur ngono ki minimal ki yo transfer Gue duit gambar ungkal kuwi. ngatur. Ora ton transfer, modal-modal apa ngono ya? Modal manuk karo ndok-ndok. Ora nek konoke warung dolanan apa, pra merongos e. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu iki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung seneng ora wae ra aku.
kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to, kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae ning ngapusi kan jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Akite ning ndobos kabeh. Do, ngadeg do. Ngadeg kok tak. Atik do. Iso ngadeg ora kowe do? Ah, karo kae kowe ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku gak nek karo kae ngomane dadi. Oh, nek karo kae berarti Nah, geleme. ngejak piye? Geleme lho sapa? Ayo, no. Maksudnya apa? Bener kowe. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki opo? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Mata. Air money, encer ya. Mata niku. Air money, encer. Jenenge alim tapi sama-sama kuwi English Dictionary 18++ ta. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola to. Urung apa-apa wis maidu. Kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya, Piye? aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndeke ora iso polah jegegeke ya ora penak. Lah yo ngalahne boneka yo mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange bae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan. Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah iki bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah wi nek polahe ra karo-karuan ya ra iso ngliwati perapatan. Mbak. Kena apa nek nyusoni anake kok ning jogo. Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay, Lebih piye lho. ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih ya. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa, kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya moh ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas tau, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Lah nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Ngeyel. Ngeyel ta iki. Kita pertanyaanmu ke piye to, Dik? Lah, iya, Sing alon-alon. Sampeyan gak tekokno ning aku. Kewan terus- paling Kewan paling ngeyel ki apa sak donya? Pancil. Ora ngeyel, Pak. boyo, Kurang ngeyel. kucing, Kurang, Pak. kirek. Udu. Lah apa, Dik? Kethek, Pak. Lah kok iso lho? Lho. Oh, berarti kethek aku. Ya iki ngono lho modelmu ya. Ngawake dhewe budal ya bareng, paling tidak aku ya wis tak anggap adikku dhewe. Ya matur nuwun, Pak. Gelem to? Gelem, Pak. Berarti kowe adike kethek. Cek, Pak. Rene alon-alon, Pak. Alon-alon, Pak. Alon-alon. Apa ta? Piye, Pak? Kowe kan wis anggap dulurku dhewe, Iya, iya, Pak, wis tak anggap adikku dhewe. Gelem to? Gelem, Pak. Lah ya kowe berarti adike kethek. Buli, Mbok. Apa? Jenengan kalau wingi nelpon kula nggih sing teng mriki. Wah, berarti iki lho. Pesen kopi kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah apa? Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean tuh pesen apa? Kopi susu. Dibalani maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho.
Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndak sih wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to, Ndes. Digawe los wae to, Ndes. Wong lanang lu penak ra temen-temen lak mikir. Lah kok iso praya padha wae? Ndak sih enek loro. Kok ngerti ya. Jajal kan ketok siji lek wani. Yo ra wani. Iki tak awat-awat to kok ngetok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang. Kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit ae kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene Lah iki nyapa? Ini iki nek ra dibujuk ngempek. Apa piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ini iki apik piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkeret wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anja. Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndak sih wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to, Ndes. Digawe los wae to, Ndes. Wong lanang lu penak ra temen-temen lak mikir. Lah kok iso praya padha wae? Ndak sih enek loro. Kok ngerti ya. Jajal kan ketok siji lek wani. Yo ra wani. Iki tak awat-awat to kok ngetok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang. Mbak Dalem. lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Keneh dikadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Piye, Dek? Arti kapak-kapakna Dek iki ra iso bersatu lho, Dek. Ora apa-apa, Mas. Tenan kowe, Dek. Masih ora iso dadi siji. Ora masalah. Kecewa. Masih ora sida dadi bojo. Sing penting awak dhewe wis tau apa? keringetan bareng. Iya. Wis tau adus bareng. Terus tahu apa neh? Wis tau gobyos bareng. Kok kelingan kabeh, Dek? Masuk ora, Mas? Yo enggak masuk, kabeh-kabeh mbok eling-eling ngono ade tahu apa. Enggak suka aku ngono kuwi. Sakjane aku ki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dek, makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dek. Tapi nyatane apa? Kowe ora adil kan?
Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to? Mosok ning kono seminggu, ning kene cuman setengah hari. Lah wong kono kan ya jenom to, Dik. Dadi seminggu ya jek kuat. Lah nek dirimu setengah hari, angger dinggo pisan nyonteke, angger badinggo nyonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Rambutmu dhuwur kok apik men to, Bi? Abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Ya, aku penasaran, Mas. Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok diduduhi nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone 3 warna. Wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jaran? Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki ya triple, apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Anjo anjene. Anja. Cuacanya wadem. Enaknya nyapa ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapa enaknya. Ijlik bakso. Enaknya bakso. Enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara yo cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirane, enake bakso. Ora yo padha ae. Padumu kowe mancing-mancing ngono lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, aku ngomong bakso, ora liyo-liyo nih bakso. Ha. Ayo bakso yo, bakso. Lakter ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ayo bikin bakso yuk. Anja. Metune yo bareng, ndesae yo bareng, enake yo bareng, ya dilap bareng. Ngono kok isih wae ora iso urip bareng. Ning alas golek kayu, mulase ora payu. Tuku jamu karo permen. Ora payu yo ben. Tuku jamu disampuri santen. Ya nek ora payu susu ya karatku. Kowe ngerti ben apa ora? Ora payu yo ben. Mosok kalah karo truk duwe gandengan. Iso rumah aku kok golek kok jaran. Ora payu yo ben penting aku sehat. Ora masalah ora payu. Ngono lho, Cuk. Mas. Yo nek kuwi kabeh wong njaluke sehat. Ini parah. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figure lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Ini parah. Selamat pagi. Selamat pagi Bu Dokter. Dengan Bapak sinten? Sugioso. Sugioso. Gejalane mata kabur, samar-samar, tapi lihat cewek cantik terlihat jelas. Nggih.
Suka terototan kesana kesini, Nggih. suka merayu dan mengucapkan kata sayang. Nggih. Niki penyakit nopo nggih, Bu? Niki jenengan sakit hidung belang mata keranjang. Ditaku BPJS nggih. Penyakit hidung belang mata keranjang niki boten ditanggung kalih BPJS. Walah. Soalnya boten mengancam nyawa. Tasik sadar tidak memerlukan tindakan apapun. Solusinya apa, Bu? Solusinya niki kalau pagi mripatin jenengan niki sampean seri-seri dubasin ngoten niku lho. Nggih. Ngoten mawon. Ngapunten, Mbak. Mie sampean warnane apa? Mikku warnane ireng ngedop. Biyuh burek nui. Lah kok iso ireng kena apa, Mbak? Umur 17 tahun biyen dadi infeksi, Mas. Mengene yo ping bunder apik cemekel kenceng ngono. Berhubung kena infeksi dadi ireng ngedop saiki. Lah iki nek petengan yo ora ketok lho nek enek mie. Gelem ta? Hah? Moh blokeken aku. Penting ta mikku ki warna apa? Yo penting nggo nambah selera. Engko bar ki ape tak cat kaya kuda poni, tak kei rambut keliling ngono. Munda apik no, kaya ndase lele enek suwute. Gelem bae. Moh nek pink aku yo gelem. Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya Sing nyok. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky ayo. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Lah aku ora mbok jajali lho. Piye rasane? Sumpah rasane Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasane. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Kowe iki kok gayamu ra ireng. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene ro. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Setir kuwi saka tembung jarwa dosa.
nek gak siset mesti muntir. Kok ya pinter ya. Aku imbul lek. Apa sebabnya dirani rodo? Rodo kuwi loro kudu padha. Nek sitoke bunder, sitoke kotak-kotak. Gak iso mlaku. Makane diarani rodo. Kok ya iso pinter lah. Aku imbul. Lah, sing cilik-cilik kok diarani ruji. Ruji diwiru siji-siji. Lah kok diwiru siji-siji? Lah nek dikemtole dadi sitoke ya iso munyer. Oh iya ya. Ya ngono ya. Iya. Ya ngono. Lah, iki apa? Iki arane apa ayo? Ndi? Iki garpu. Apa sebabnya jadi garpu? Nek gak mbegar gak iso mlebu. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Duit ya. Ajak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan dono iki ya geblek disuguh geblek iki ya diregani. Lho Pak Dahar, Pak, niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang men jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya duit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayut-mayut nek meng keleng 7.000 ora ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok ndak tak regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek wedang we tok regani kok. Iya mula aku seprene pet ra nang nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku e padake gawe dhewe. Ora wis kowe iki arep nembang ku arep wani karo aku to kowe iki. Anjenan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya ben kapok kowe iso nek aku dolan men ora bayar. Iya. Anjeno kae sing tok kek aku tempene kok tanpa kanil. Kok berarti pas ora nganil nih kok, Pak. Nah, kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Weh padahal gurih lho nika. Gurih apa? Iya. Nanging kanile nika gurih. Mula aku gah mangan ning nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejadeke ngekeki dhuwit ya. Tajak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Lho Pak Dahar, Pak, niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang men jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayut-mayut nek meng keleng 7.000 ora ya ora apa. Manur, ape takon? Wong kerja banting tulang iku gajine piro ya? Terus tulang opo sing dibantingi kaya ngono? Tulang ekor gendeng. Tulang ekor temen pora. Karuan berbeketak kabeh kono seluruh saraf-sarafmu. Ojo to. Masaku lho, nek ora ana tulang ekor kene, tulang cengelmu kene, tak gantingane. Masaku, wong banting tulang iki maksudnya kerja keras, kerja sing medhenteng nganggo otot kawat balung wesi. Ngono ta maksude. Ora kok otot kawat balung rapuh, ora. Iya, sabar to, ojo ngegas wae. Suka. Wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho. Rumasane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to, getun ning kene ra gelem. Aku iki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ora apa-apa. Penting oleh duit.
Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem apa ora? Nggih geblek lah iya. Nggih kalih tempe bengok. Tempe bengok. Nggih. Napa? Ora enak. Lah, tempe bengok. Wah, rom tau jajal tempeku. Tempe bengok jenengan dereng tau napa? Ora, aku nek sing kulon progo tak senengi geblek. Nek tempe aku ora patok. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ra iso kae kudu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengok. Wow, kae ana putih-putihe kae. Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku apa lek nang arti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Ya kanil bener kae lho padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok dibeda-bedake. Ya enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Sing nyolongan diketok tangane, sing ngincengan culek matane, seneng rasan-rasan suwek cangkeme, sing seneng zina iki apa to iki? Iki apa aku kelar masuk liyane kuwi lah ya enek to. Siksane menungso sing wong elek liyane enek nyapa kok zina barang iki. Urip Lek tak sawang-sawang sampean ki asine ayu lho, Dik. Manis. Putih. Nyenengke ngono. Tapi sayang. Suni wong. Anakku telu, jenenge ya sederhana. Sapa reng? Mbarepe tak jenengke Tuti. Tuti. Mergo metu ning ngesor wit jati. Oh, ning ngesor wit jati. Nomor loro metu wedok meneh. Wedok meneh. Metu ning ngesor wit bayem tak jenengke Tuyem. Oh, gampang wong Jawa. Sing nomor telu ya metu ning ngesor wit jeruk. Ngapa? Wong sing ndanak aku kok tatu-tatu. Lah, ngisor wit jati. Nomor 1 Tuti tak mergo metu ning ngesor wit jati. Nomor loro wedok Tuyem metu ning ngesor wit bayem. Lah, jeruk tu. Lah sing nomor 3 metu ning ngesor wit jeruk. Tak jenengke Ahmad Gedek. Oh. Kok guys? Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. Iji. Oh, gitu. Terus keluhannya napa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolokku rada kembut-kembut. Sentolok rada kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 3 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Awiwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentaki ya, Sing Nyuk. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentuki. Ayo. 2 tahun po 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Pijet urut. Alah bodomu. Nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Kayak keren. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng diurutke. Saka RT 1. 1 to RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak pikir iki nek diurutke iki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen. Jenenge durut. Kalau nek aku ngono arep barang kene ya mung kulit nggih Bu nggih. Nek dipeme ya ngluntunge kok arep barang kene. Aku jane pekewuh aku. Anakku asli 6. Wah. Jenenge padha. Padha piye? PI. Lah nek nyeluk nomor 1? JPI. Nomor 2? ROPI. Lah nek nyeluk nomor 3? LUPI. Ya nomor 4? 4 PI Reng. Nomor 5 Den? Mau PI. Lah nek nomor 6?
Ndang, mun yo nempi ngono ndang. Lah jenenge lapi ta meneh ya nempi. Kene wis sing duwe santai kok kono sing ra duwe ngomong nempi. Lah kowe iki malah mbok baleni krek sisan. Munggah sarangan ngopo kok macet? Aku lak kesusu ndek mau esuk subuh kan barep ayangan. Baru ayangan munggah sarangan. sarangan. Arepe bablas ning bandara tau winginane. Terus macet. Macet. Lah ngopo? Supirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe kaya ngene. Temperature munggah. Temperatur. Alah kaca sithik kok ya ora apa. Temperatur. Temperatur. Dadi nek nikah kuwi kaya dene numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Nek kawin kaya dene numpak mobil lumprengan. Lah lire numpak pesawat. Numpak pesawat nek wong nikah numpak pesawat kuwi mbayar dhisik lagek numpak. Oh, ngono. Nah, nek kawin numpak sik lagek mbayar kok rampung dijujuli. Lah nek aku kan ditumpaki ya ora dibayar-bayar. Wong kowe wong edan kowe kok numpak ditumpak sambel goreng. Sambel goreng. Ditutal-tutul. Sambel goreng ditutal-tutul. Duwe bojo gareng truk. Iya. Nggo watuk ucul. Anak barep lanang prutut. Lanang. Niki sinten Mbah niki tengere. Wis ana tenger Waloyo tak jenengke Waloyo. Alhamdulillah sayahene mencret kaya. Lah basa sing nomor loro lanang meneh ku ya malah ya kleru meneh. Metu anak nomor loro. Iya. Nah wis ora pun kula mawon sing gak jeneng tak jenengke Jumali. Lah ya kan. Lah bareng tak jenengke Jumali malah mlakune iki ngene iki. Lah ya kowe iki wis tak kandhani aja mbok jenengke Jumali ya Reng, jenenge kowe iki gantinen. Wis tak ganti. Lah ya terus diganti Limaju. Sapa kae? Jumali Limaju. Lah mula saiki mlakune ngene anakku. Lah Limaju kok. Oh ngedan. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah aku ki ora umuk Reng, tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek mben ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP? Meteng. Ya, tuku. Apa? Tuku. Dodol apa? Pentol. Duduk pentol mercon nih. Duduk. Bae pentol mercon. Iku piro? Mari keracunan aku. Heh? 2 juta. 2 juta ndi 2.000, 2 juta. Tak cicil tapi. Oh, tak kapok ngono. Gak oleh dah. Gak oleh 2.000 ya. Oleh aja. Ini bedes apa gak? Hah? Bedes apa gak? Bedes samur. Iku jerapah. Maksudnya iku lho lombok akeh iku lho. Oh, enggak. Bedes. Oh, Dede. Ya. Kayak uli. Ya. Kayak uli. Kamu gak didol aja. Hah? Edam. Gak aku dodol apa? Kata tak kredit ya. Ngawur aku dodol gak apa? Bisa main melaku uang biasa keliling. Lah aku ntumu pedang kok rombong ngene lho diangkut lho. Apa dadi wong lanang ora peka blas, potang wis kendor, tawet wis molor, nek disambati jare api ora nganggo apa-apa. Rumang sama aku wendeng apa piye? Wis kono ndak kerja. Pak Nur, kowe mbiyen rabi umur piro? Umur 21. 22 tahun. Umur 22 aku rabi. Oh alah, koncoku saumuramu wis dadi rondo. Asem tenan wong iki. Lho tenan Mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lah iki ora yo ngelokno aku ndang rondo lho, tanggaku ya sing sak umuranmu kan lho wis padha mati rumasanem. Mosok to Mak? Apa wis ora doyan sego to Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho yo ono. Piye kok gak nyusul ah? Nusul, ora arti nggone. Tak terno. Kok karuan oleh aku nyiar nang masjid lho piye? Kok tak celokno Pak Wo. Ya, tak kokon ndang nyiar nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora Mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo. Kuwi karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to Mak rondo-rondo nom.
Masuk ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar keluar. alah ora iso berarti awakmu terus Kowe kok iso? ya iso no Naik ya ke atas turun ke bawah masuk ke dalam keluar. Enak tenan Bahelek ora mbok yo ben wong sing nganggo untuk kowe lho. Geger ya. Tolong toh nek berbayaran ki tolong tuku sempak ta. Lah sing pentingnya apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak temanku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning diae, mbah parkir mobil, mbah jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotrok. Mesti sempake elek. Paling gayaanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Ya sak awas-awase mosok sing dipendelengi barang konoan ae. Dirawat dirinya ya Cak. Wong lanangi bebane abot, tanggungane akeh, ora gur mikirne sempak tok. Aku ngerti bebanmu akeh, tanggunganmu akeh. Tapi tolong nek bar gawe tuku sempak ta, tolong. Lah kowe iki apa aku kok merintah lho. Bah sempakan bah ora mbok yo ben. Sidoarjo porong Banyuwangi. Lah bojone wong kok disayangi. OTW Jakarta Pusat naik pesawat. Lah wong senenge mung sesaat, kecewane ning setiap saat. Jakarta adalah ibu kota negaranya Indonesia. Boleh kamu jatuh cinta, tapi tolong dipergunakan otaknya. Tak pikir teke tibake cecek. Wong yo wis tuwek, matane jok. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gayan mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo untuk kowe lho. Geger ya. Tolong toh nek berbayaran ki tolong tuku sempak ta. Lah sing pentingnya apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak temanku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning diae, mbah parkir mobil, mbah jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotrok. Mesti sempake elek. Paling gayaanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Ya sak awas-awase mosok sing dipendelengi barang konoan ae. Asem tenan wong iki. Lho tenan Mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lha iki para yo ngelokno aku ndang rondo lho, tanggaku ya sing sak umuranmu kan lho wis padha mati rumasanem. Mosok to Mak? Apa wis ora doyan sego to Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho yo ono. Piye kok gak nyusul ah? Nusul, ora arti nggone. Tak terno. Ku karuan olehku nyiar nang masjid lho piye. Ku tak celokno Pak Wo, ya. Tak kokon ndang nyiar nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora Mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo. Ku iki karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to Mak rondo-rondo nom. Ana mati ya bareng kanca-kancamu ngono. Diomongi gaweanku se akeh, saya sibuk. Bangga ngengkel ae dong ora wis. 2 tahun apa 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Pijet urut. Alah bodomu. Nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Kayak keren. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng diurutke. Saka RT 1. 1 to RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak kuwi iki nek diurutke iki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen. Jenenge durut kalian aku ngono arep barang kene ya mung kulit nggih Bu nggih. Nek dipeme ya ngluntunge kok arep barang kene. Nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsle lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke sound figure lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjay.
Dadi manten iki pisan kanggo selawase. Ora oleh Pegatan rungono wae. Kowe ping pira? Aku pindho aku. Lah. Aku pindho sombong iki lho. Kepepet. Apa ping 3 to apene? Enyekmu. Aku tak sambutan sik Pak ya. Ya silahkan apa iso? Iso memakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Atek kali. Paling tidak salam dhisikne. Oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda karo daerah liyane. Beda ya Pak ya. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timur. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Rono. Mau yo mampir. Lah iya, tebu ireng. Mula ngomong sak ngomong iku kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rawuh, pejabat TNI sipil komplit mlumpuk dadi siji saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono kene. Lah iya. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi yen ramuane Mas. Ramuane apa Cil? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan. Oh, gitu. Suwis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lho ki jamumu ya ana efek sampinge. Ya enek no. Apa? Digething tangga. Ya awake dhewe kudune nglakoni molimo cukup Mas Saman Mas. Mlumah murep mancep mlebu metu. Kok iso ngono ki lho? Mlumah ki khususe manten wedok lah dalah iki lho mesti lho. Lho gelo aku ngene iki sedih aku. Jengkulmu tenan lho. Sebagai isin aku ki lho isin. Isin nyapa? Lah ngantek manten mlumah pemurut masuk gak oleh. Kowe iki ora usah isin lho, isin sirahmu dibundel kresek Indomaret dadi wis ora isin awakmu. Dadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho, Dik, tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang, mosok murep ngene. Lah bojomu kae nek njaluk murep kiting goblok kae. Amin. Iki lho njaluk kayane sing lanang iki tangane mlumah. Lah sing loro lak wis seruh, sing wedok mlumah. Terus Masako ki ndang mlaku tunuk-tunuk ndang murep. Iki lho. Maksud murep aja porno lho. Lho mboten. Aja porno lho, di hadapan abahamu rawuh lho iki. Tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang? Yo takok tapi setengahnya yo nantang. Takok to nantang nyil kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono yo ora apa-apa. Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas yo nih. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa njaluk ampun. Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Direm sak unyil kok. Lho kok jaran. Nantang to asline. Lah kowe wani apa ora? Aku ngono tatak. Lha wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo giyaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalane cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido e. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anja. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Cendilo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nangka. Nggih nangka.
kates loro nangka tok. Nggih, gandul-gandul nang kathok. Iya ya. Nggih, beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa, Reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah, Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Ceramah tuh biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Enggak, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi kan. Kita yuk gatel tak kukurnya Mbak. Alah wis ora rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih drijiku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe para yo kangelan Mbak. Timbangane rusak ra dadi garapan malahan. Dijamin ora rusak ngukure lho, gawe perasaan, ora kusruk. Man. Ini parah ini. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten niku. Ya iki. Jenengan kok yang gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ya aku ki menggagas cah iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Heeh. Tua kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek nyamuk. Ora. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njeluk diancel. Oh. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mok urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben diras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake ijlik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Tasah pengen. Anja. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane ora buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah.
Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh ombo sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing ngliwati kok iso ngowoh. Biyen ora ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Terayu dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki apian opo-opo ya Amit, ape takok opo ae aku ya Amit. Iya, tapi amete ya bisa naik aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang di Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Ketoke kok gatel tak kukurne, Mbak. Alah wis kok rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih kunciku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe ora ya kangelan, Mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak wong ukure lho, gawe perasaan, ora kusru. Iman. Ini parah ini. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten iku. Ya iki. Jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngopo? Ya aku ki menggagas cah iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngopo? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk. Tua kapuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek nyamuk. Ora. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne jelik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek resline ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot.
Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sih. Rene Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Bangsa kula mbene njaluk diancel. Oh. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Kopi apa sing gawe ati dadi ayem, Mas? Kopi leh aku dadi bojomu. Bungkus ya. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake ijlik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anja. Duwe daging ora sampe sakon ae ngare perkara. Lah iya, ngono iso gawe geger. Lempet pisan. Mambu pisan. Tapi sing tak herani ku lho. Iranya apa? Wong ora tau kena sengenge ngono rupane kok ya ireng. Lah kuwi mergo plepeken to dina-dina diblebet kok. Kaya lek ra kena sengenge kan ya putih sesik apik. Ping-ping piye ngono-ngono. Apa gak dadi misteri nyapa kok ireng. Ngono ki sing salah yo kowe dhewe. Ngerti sing ireng sing isor sing dibengesi dhuwur. Anja. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Iso pantun. Iso lah. Wong tuwa pipine kempot. Obah ping 5 lah kok copot. Tuku iwak akeh sak kintal. Kurang penak. Lemekan bantal. Ceramah tuh biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Enggak, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi Don. Mbak, nyapa tau wong wedok ya nguyuhi ndodok. Padahal ngadeg lho ya iso metu. Ya apa wong lanang lek pipis dicekeli, padahal enek selange kan. Ya ben ra ucul makane dicekeli. Enek batangane kan. Ya enek. Iso ngadeg dhewe kan lek wayahe ngadeg. Lah kuwi lho kelebihane wong lanang iki. Iso ngadeg dhewe. Apa wong lanang lek pipis dicekeli? Wis diomongi ben ra ucul kok. Kok gawe untran-untran to kak takok barang. Cara yo ora ngerti lho makane teko. Wong iki padha umumane lho Jan. Lah apa kok awakmu lek pipis dicekeli? Kowe iki jane krungu apa ora to? Diomongi ben ra ucul kok. Kok ngerepoti? Ini parah ini. Lah piye? Pemaksaan nonton niku namanya. Aku tekok lho. Mau wis mboten sajian udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh saiki iso gajul ya? Caget mau. Oh kowe iki nak gajul kowe iki kegedean sikil kok tin. Oh malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik mendat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu sing ayu toh. Heeh. Terus jangan nek kamu pas gak iso turu toh. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Dek nyapo lho biayaan karo awakmu lho. aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku.
Kanggo ngejawab pundi dadi wong lanang. Aku ora ngerti apa-apa do widodo. Kok ora ngerti apa-apa ya ro iki nek awakmu kaya ngene iki adek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab. Lah sing nurutne jarekku ndek iki wangane sapa? Lah ya apa uwe? Kenapa kok sosesno lho ndek iki jare. Lah ya sosesmu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Sing tak takonke wong salat niku apike dhewe apa jamaah? Sing luwih apik niku jamaah. Oh, lah sing tak takonke melih, yen aneng wong jamaah kabeh makmume kupluke putih, imame kupluk ireng entuk ora? Lho, ya entuk. Ora entuk. Lho, kok imame kudune wong kok kupluk ireng piye lho? Imam kok kupluk ireng nek salat piye? Asu. Sing salat piye? Salate pripun? Iya, Su. Nesu lho sampean nesu. Wong wedok yo ndodok kuwi mergo enek teorine, Cuk. Lho, kok jaran dipisui neh. Makane kuwi digekne kloset duduk karo kloset anu jongkok. Lah kloset duduk karo kloset jongkok iki apa dienggo wong wedok tok? Wong lanang lho yo nganggo. Wis sing ngegekne profesor, kowe ngerti ra? Lah nyapa gagas sing gawe kloset barang. Lah kok kowe ngalang-alangi profesor tekoanmu, Ndak murte kok bab nguyuh ae lho. Lah wong wedok kuwi iki nguyuh ndodok ki enek ilmune yo an. Termasuk sekti lho wong wedok iki. Ilmu segitiga sama kaki. Sik to. Mosok segitiga. Mergone ben simetris jajar genjange. Beyuh kok ya wangel ngono ya. Damput. Tak omongno, lah lek nguyuhe wong wedok ki ora ndodok tok kon ngadeg. Lah ya ben ketok nyeni to. Ya kepyah kabeh lho. Ya karo mekekeh sak. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo ewange-wangon aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki orang tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Sing lanang ki selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Sing ku arep goleki apa njaluk? Mbak, aku arep takon, umpama jodoh, kira-kira bojo sing sampean karepno iku sing ya apa to? Ki jujur-jujuran ya Mas, aku terus terang ae ya, iki gak munafikan ya, terus terang ae aku lek golek jodoh, golek bojo iki ra mandang bondo donya, ra mandang rupa, kudu ganteng. Ngono ya Mbak, ora mandang bondo donya. Rupa barang ya ora kudu ganteng ya. Gak mandang aku. Terus sing sampean karepno iku sing piye to, Mbak? Sementing sehat walafiat ya. Sementing kudu sehat walafiat jiwa ragane jero-jeroane. Oh, iya. Lah emang kena apa to, Mbak? Kok kudu sehat kabeh sak jeroane? Soalnya rencanaku rabi ora seminggu ginjal ya arep tak tol tak jeneng tak jero. Jane kate daftar aku, Mbak. Ora sida lek ngono. Dina minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Tak sawang awakmu iki terlalu milih-milih ngono to. Lambemu. Nyapa? Lambemu, Mas. Lah ya lambeku nyapa? Lambemu nek mangap ya. Wangi to. Mangap lho gurih ya. Ora gurih piye wong bendina tak wae masakku lho. Jenenge wong golek bojo terus ya pilih-pilih sampean golek bojo lho milih. Ora wong aku sak pethuke lho. Lah kowe tuku sempak nang pasar kudu milih kok. Kemeruh kowe iki. Lah wong aku lho angger jupuk ngono ae. Aku golek bojo untuk milih. Lah nyatane aku ora mbok pilihne lho. Rena Arep mbok wae apa? tap lambemu. Anja. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho.
Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu trasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Berapi gak aku kon budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Ki duitku mok jaluk ngene Jawamu. Ya sak lumrahe to njaluk duit ning bojo. Masa kok gelo kok jarang yo gilek omong. Rabi kuwi ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Dudu bojone wong. Ya ora apa-apa nek ra konangan. Ndak oleh. Sing keloro. Apa neh? Sehat. Sing penting vitamine cukup ya sehat to. Telu tanggung jawab. Lah nek kuwi ya kudu to, wani rabi ya kudu wani tanggung jawab. Kok iso rumah aku rabi, bocah enom. Bocah berontong lek ora tanggung jawab ki apa? Nglarani ati ora? Glegek. Anja. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret nak. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngarit ah. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola to? Urung apa-apa wis maido, kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya, Piye? aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso pola jegege ya ora penak. Lah yo ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange bae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan. Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah kuwi bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah kuwi nek polahe ra karo-karuan ya ora iso nglewati perapat. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempelki cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendina salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tenso plastik iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah kok lak jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tenso plastik iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tenso plastik. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arti kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, and chair. Air, money, and chair ya. Air, money, and chair. Loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18++ ta. Mbak,
Aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan porai. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe barang kadang lu Membeli sedikit. Nempel. Membayar sedikit. Nyicil. Mencuri sedikit. Utel. Pecah sedikit. Cuel. Makan sedikit. Nitel. Pucuan gunung. Mbok aja ngopi wae to, Mas. Lah nyapa to? Wong lanang ora oleh ngopi gitu. Lah nek sampean ngopi wae, nasib susuku piye? Alah. Wong susu gare ada tok. Yo, saiki sampean iso ngomong ngono. Biyen lho nek ora mentil yo ora iso turu. Kuwi kan biyen. Enek gini. Saiki wis kopong. Mas, tunggu sebelah kae kayaknya kurang gizi lho. Piye nek tak susoni? Ya. Tak mingi. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Entuk enggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari, bodo mendem, gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek, karek tulisane potong rambut ngisor. Kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngerti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur, Pak. Ngono malah aku dikecrek. Lumayan, tapi polisi mriko lho, Pak. Pak polisi Pirang minggu. Anu meh 3 sasi. Sedih ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah to sedih no kudune Pak polisi ki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ora ngliwet aku. Oh. Malah dikai bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pemaku ki tenan. Kowe roh pitik, roh. Pitik jago kan nek kluruk melek apa merem. Bocah ki koclok kok piye to? Dalam pitik iki mesti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti. Salah. Melek merem. Salah dong. Melemrek. Salah. Enggak apa? Pitik jago ki nek kluruk cukuruku. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Lah apa iso niteni rondo karo prawan karo ora roh. Wonge takon aku. Wong wedok kuwi nek gong duwe bojo iki sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami. Ya. Nona. Terus. Tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye Pak? Nyah nyoh. Lah mangsa. Mas, Nyapa? numpang tanya. Arep teko apa? Mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi. Masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Rika, kau pasti Rika? Bukan Roma. Iya Roma, dia itu bukan Rika, tapi tukang pecel. Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki.
kae Kentucky ya Sing nyuk. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentucky ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky ayo.